Monggo Mas Ugi, Mas Get, Mas Yanto, keluarga besar saking Ancol. Singer saking sapa? Oh, rombongan iki Timun sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ijeng miring ayo Mas. Ijeng miring. Ijeng miring rampil bolong. Sisone bajing ayo Mas. Ijeng miring Mas. Ijeng miring ngetang beling ulon. Udan-udan penak ikelon kaya ngene rasane angka kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane tresno rina wangi katon ning netra Ijing miring ala ayo dek, ijing miring, ijing miring kampil bolong sisa kacik, tak suwir-suwir tadi selawe, iku papat kari selikur, tak pikir melu duwe, ora lewat jadi sedulur etan kali ulon ya kali tengah beneran uwot etan gemati kulon gemati ditimbang kodok abote ayo Mas ijeng miring ayo Mas ijeng miring siji loro telu sawerane ayo watu piye Mak miring ayo iring tunggang kayu jati yen dipegang malah jati Banyak. banyak karetan pilih odo ning omah muri rapi perawan koretan pilih penyanyi rasa kagati ayo Mas iki piye ayo Mas iki piye abejos andine kardus MC-ne bagus ambune prengus menyang Solo tunggu wong lambi ana dandang matang no uwit Jabar Jaya bokel saiki kragablek duit otok lakunine tekek srapa garing arane gablek Jolalilo Jolalilo. Bu Iki keluarga besar Bu Tumiyem, Heeh. keluarga besar Pak Hardi, monggo beksan rumiyin. ya mangga Gitu Pak Di. Sing penting guyub, rukun, kabeh nyawiji, nyawer nomor 16. lah 16 barang nek aduh men urutane mangga Sandal kayu arane teklek, pamulih esok arane. ayo Mas Piye? ijeng miring ayo Mas ijeng miring ngapa pake kecemplung kalen sini elek jegur Ayo bareng-barengane joget kabeh sing di omah joget mosok ora dowani joget. ijeng miring aja lalilo angge Pak Monggo keluarga besar saking Bu Hardi, Bu Tumiyem beksan riyin nggih Mbah Tri nggih. Sehat selalu. Ayo karian sing apik tur mendidik. Ayo. Hanata
kelek MC-ne tuwek kaya enak sira tuku selawe entuk pakono ayo tur manis wong sayange kahane kabeh salah ayo dik icing piring ala ayo dik icing piring amben ayu gomeme gaplek penyanyine wayu sikile mlethek ayo mas ayo piye icing miring ayo mas icing miring Joko Tingkir mangane kayu MC-ne kentir kok kaya wah ayo dik icing piring ala ayo dik icing piring icing piring kabeh bolong iso pancing Khususnya ayo Mas Dik, iki sing joget lho. Yo sini yo. Karwarisan Dananjaya Piye Mas? niki kalajengaken ngundang anak nggih Bu nggih ampun lenggah riyen Mbah Putri dipun lajengaken gandeng menika ujubipun unduh mantu nggih Pak RT nggih dikudang putra putrinipun Monggo Mas. piye Cayu Sareng-sareng beksa campur sari. saking jelas naga kali kobok Khusus Karang Taruna ayo masuk. Tak godangi bocah bagus. Tambah joget sing pecut sekolah bisa lulus. Yen tumindak kok sing halus anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sayangi bisa pintar nyambut gawe sanes ngetan salingun lan apa sampeyan ning elakon rasane nongkrong kaya keluar ibu rawon mas kaya rasane wong tresno nawane katone nawarne ayo made aduh sayang aduh sayang disayang lelaki orang yo ya mas bayame kuning-kuning bu bayame yen kelakonan sing godang bocah manis aja mung pijar nangis dadi bocah sing asis yen tumindak kok sing alis penak ya Bu ayo mas dewe aku begin iya tak sayangi sukses nagawe lae ayo mau bagus tembang joget sekolah bisa lulus yen tumindak yo sing tulus aduh sayang aduh sayang bal-balan kalau kacu ugal-ugalan ojo ditiru
Godhong Mas Riki. Raket bergoyang mondo. Yen kowe takon aku dik paling penak mangan lawuh ya. Yen kowe takon aku dik paling penak nikah entuk lurah. Kowe takon aku dik paling enak mangan lawuh tahu. Yen kowe takon aku dik paling penak nikah entuk guru. Guyu-guyu munda awake lamun prawan rada aja wae sing penting jodone Joko apa duda aja wae sing penting jodone Ya ya ya. Yen kowe takon aku dik paling penak mangan sambel terasi. Yen kowe takon aku dik paling penak nikah entuk MC. Digawe kerimun ndak lara ning ati paling enak GWL dek iki. mangan lawuh Bablas e garwane wong liya. Paling enak nikah entuk. paling enak rabi entuk sapa Yen kowe takon aku paling penak rapi tok polisi. yen entuk polisi mesti ra lara ati sebab apa sawis nyeneng ning ati asal setitik aja digawe atimu ndak lara ning ati prawan apa rodo sing ngambane jodone Joko apa duda aja wae sing penting jodone ya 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 mas GWL jelas tanda. Garwane wong liya Pakde Caplin. Sehat terus nggih Mbak Uti.
rino wengi rino wangi wong kae pipi aku ra bisa lali wong sliramu bae pabatune nadyan sepisan denemu angin gede rasa tresnaku sekretaris Bauti sampai bawah Bauti kapan hatimu sing jawab tanggung sapa iki? Nggih Mbak Uti sehat-sehat terus pokoknya jan luar biasa nggih. Enggak ndelonder. Jogene sampai kayang-kayangin le Mas Cik. Sehat iki wong kos ragen. Oh, nggih. Goreng wedok sing duwe omah. Oh, nggih, sehat terus nggih Mbak Uti. Ya, sehat. Sing tanggung jawab iki sinten iki Ya GWL? nggih. Sinten niki sing nyuwun lagu niki GWL? Terus. Ning ngapa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karonta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura jelas nadal iya Masuk ya. wong ayu sing kawani rino wangi wong kae pipi aku ora bisa lali wong sliramu papujane ati Senadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi ngarep-ngarep so akapah balimu iya Layar kowe wis uklik-uklik aku lho. Layar kene. Apa kuwi? Made. Aku wis uklik-uklik mau. Manu, paringe wonten apa to Pakde iki? Aku kan isin lho, Mas. Aku cek perawan sing ngonoke lho. Ayo Pakde, monggo Pakde. Aku? Nanti. Ning apa sliramu tega tinggal
suwun pamurtanipun Bapak Hardi Kijing Miring. Iyo Mas Agus, Mas Man, oh. Mas Agus corong nih tinggi. Monggo Pak Hardi. Asik. Aku sedih banget. Nengoti konku goleki pota-pote kepengin ketemu Madine Cok Indonesia. Nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati masuk dituti Bareng saiki ketemu kowe lupa ninggalake aku. anak di mana anak kambing saya Koyo sing nandal hatiku. Halo dumetes lesi diriku. Ayo Mas, ayo. yen pancene ora tresno kok iya kandha sing prasaja tuti aja gawe gelo ati aku ora bakal godeli Sing ngersake sinten niki Mas? asline ya Mas Man kuwi. Ayo. Kok mboten joget lho? Oh, Pak Kumis. Pak Kumis. Mengke lagune napa? Jangan koro. Bablaske dengki ya. Lagune jangan koro. Iki spesial kagem iki pepundenku kok, Tik. Nggih. Aku ki nek karo Pak Kumis ki nek diitung-itung jek rawune iki ya jek sak kerabat kok. Saka
Mbah Sukawati iki lho. Apa iya? Lah iso wong Iki ditekke sik ya. ya. Kaya ngene Oh, lah konku piye ngopo kok ndak ketemu Maju maju maju. Mundur mundur mundur. yen pancen Las nadas. gawe gelo ati sak lamase jelas nada lo iki yo Spesial kagem Pak De Pak Kumis. De Kumis monggo Pak De Yo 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 Pak De Kumis. yo Saiki sajak katon rapi pembangunan pembangunan kutha Sragen Asri. dalan-dalan Dalan-dalan sajak Ayo, Mbak katon Kumis. rapi masyarakat guyub rukun hanya wiji. Jangan moroyo Prihatin priyoti batin Oh, rezeki nah. Gusti Mbak Kumis, sing monggo. maringi. Terus Mulane kowe aja lali Baktiya mring kersaning Gusti. Mas Agus, Kumis monggo. Ade Kumis, Sragen bergoyang. Sekop sekop sekop. Saiki diutik saja katon rapi pembangunan kutha Sragen Asri. Dalan-dalan saja katon rapi masyarakat guyub rukun hanya wiji. Ingat zaman
suwun Pak Kumis. Sampun nggih, monggo. Tren sentri tajamnya karang. Monggo Pak Kumis. Ayo Mas Andi. Monggo sragen sragen. Sesak sedeng Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lampis. Matur nuwun kawan. Wis nyanyi nih. Becik alungo rasa cekamas ora agawe lunga demi tresna wingi jebol among lampis kaya kenteni tokoling jamur ing mangsa ketiga masuk Oh iki prasasan lorotan entuk jati biasane ini lah mbok aja ampun lampis kanggo wis dadine kanjur didis. Mati wojo asih. sesak lembu sedeng Ojo sok gampang janji wong manis yen to ampun lapis becik alungo rasa joni mas ora agawe Oh, iki prasasat lorotan ato tapi Bojo amung lampis kanggo wis dadine banjur didis.
sajake nyoto kabeh welingku dina spesial kagem Pakde Tunggul yang ada di Kota Sragen loro asmor ngatur lumantar jelas nada. Mas Gep Aku sedih. Aduh wong ayu ya bisa ketemu anak kono kae kawan-kawan Jelas nada. Gusti tansah aparna Dadi srana usah keloro asmara spesial kanggo Mas Tukul sing ana Depok Sragen Mondoan Sragen. Pak Tukul pundi ta lenggahipun? Ana ing Jawa. Alah, engko nyawer online mawon Pak Tukul. Aku ngenteni Jelas nada. Mlebu sedek, sak mlebu sedek, sesak mlebu sedek, sesak mlebu penak. Aduh wong ayu nalikane kepisah ketemu anak kono kae kawan-kawan angge dilalekke Matur sembah nuwun. Aduh.
Pade hae maneh pade. Ya Allah. Ya. Loh, ganti to pade. Siji. Teko Mas ngene lho. Niki. Hae. Hae. Pade niki dilajengke napa niki? Aku ngerti napa malih Pakde? Sukodono gabungan panon mondokan bergoyang asik Sopo sing gelem nglakoni lalakon kang tak sandang rena klawan wonge kabar pisan aku ora ngerti batinmu agraito jebul nyimpen wati aja kurang ing pamengku yen ana tumindakku sarwa kurang duga kabeh mau barang wis kebacut mulane bebasane aku trimo mantun mung tujune pituturku marang kowe wis mbok anggep bakul jamu pikir dalan gedhe bebasane kaya benek sewu ocehane aku dikatekake aku godeli sliramu tumindakan dudu sak lumrahe kabeh mau aku ngrumangsani ra bisa nyukupi kebutuhanku spesial kagem Mas Pras Raja Wali Audio Sangkondan Mugi tan kantor Mas Yanto Iblaibli Sopo sing gelem lakoni lalakon kang tak sadar rena klawan wonge babar pisan aku ora ngerti batinmu anggraita jebul ipon wati aja kurang ing
bak